Poro sederek ingkang kinasih wontening patunggilanipun Sang Kristus, sugeng pepanggian kalian kulo, Didik Kristian Adi Cahyono, saking GKJ Gandaria. Sumangga kita sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti, lumantar panyuraos Sabdo Winedar, dinten menika Ahad, 19 Februari 2023 inggih menika Minggu Transfigurasi ingkang kaserat dening Bapak Pendito Agus Sugiyarto saking GKJ Karang Nongko. Wawasan leksionari dinten menika saking kitab Pangentasan bab 21 ayat 12 ngantos dumugi 18. Lajeng kitab Jabur bab kalih utawi saged ugi saking bab 99 dipun lajengaken serat kalih Petrus bab 1 ayat 16 ngantos dumugi 21 dene wawasan Injil saking Matius bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 9 kanthi jejer sira wulangno ingkang dados ayat nas inggih menika Pangentasan bab 21 ayat 12. Pangeran Yehuwah tumuli ngendika marang Nabi Musa. Sira munggao ing gunung sowan marang ing ngarsaning sun. Lan tetepo ana ing kono. Nuli sira bakal sun paringi papan watu. Kang wisun serati angger-angger lan pepakon supaya sira wulangno marang wong-wong iku. Poro sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus, cariyos Nabi Musa minggah ing Gunung Sinai menika kalebet cariyos transfigurasi. Nabi Musa nampi soroting kamulyaning Allah rikala kadawuhan minggah ing gunung lan kadherekaken dening Yusak. Ing gunung menika Gusti Allah maringi papan watu ingkang isinipun angger-angger lan pepaken. Dene Nabi Musa kadawuhan memulang dateng bangsa Israel bab angger-angger lan pepaken ingkang dipun serat dening Gusti menika. Laminipun ing redi menika 12 dinten. Soroting kamulyaning Gusti Allah ugi saged dipun sekseni umat ing sangandhapipun redi. Pindolatu kang gesengaken pucakipun gunung. Sedaya nekseni kamulyaning Gusti senajian kanthi patrap ingkang benten tumraping Nabi Musa lan Yusak, kamulyaning Gusti kados mega wondene mungguhing umat Israel, kamulyaning Gusti pindolatu ingkang gesengaken. Ateges kamulyanipun Gusti sagetipun tampi benten-benten sinaoso sedaya sami kumantel ing Gusti. Bentenipun panampi menika saged ugi manut pemanggih, seserepan, lelampahan, lan gesang ingkang dipun lampahi. Saha gumantung kados pundi sesambetanipun antawisipun manungsa lan Gusti. Celak menapa tebih kalian Gusti Allah. Ing pucaking redi utawi ing sangandhaping redi menika bab ingkang limrah ingkang baken sampun ngantos dados pradondi lan damel cerahing patunggilan kedah tetep sayuk rukun sami ngajeni senajan pemanggihipun benten. Sekawan dosa dinten dangunipun manggen ing pucake ngerti Sinai karaos sekedap
tumraping Nabi Musa lan Yusa. Wondene tumraping golonganing bangsa Israel menika kraos dangu. Pramila ngawekani murih bangsa Israel sami tentrem penggalihipun, Nabi Musa dawuh, "Kowe padha ngentenono aku ing kene nganti sak baliku mbaleni kowe. Dene Harun lan Hur lak padha tetunggalan karo kowe. Sopo kang duwe perkara padha maranono dheweke." Wusananipun supados piwulangipun Gusti saged kebabar, kita kedah nggadahi patrap sabar lan sareh. Sabar anggenipun sami nampeni pangandikanipun Gusti. Sareh ngadepi sawernining perkawis ingkang tuwuh nalika kita sami ngupadi mujudaken dawuh lan pangandikanipun Gusti. Dadosa memulang utawi dipun wulang, sedaya kedah sabar supados kamulyaning Gusti saged dipun raosaken sesarengan. Amin.